Iya, iya. Gelo, gelo. Yuk, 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 yuk. Dadi api salawase. La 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 ya. Yo. Sugeng rawuh Ibu Yeah. pribadi, sugeng Yeah. rawuh Pak Jenggo. Pak pribadi ding ya Oh, enggak. Allah. Monggo pinarak lenggah rumiyin Nggih, Pak pinarak. Jenggo wonten ler, Pak Kokon. Niku Bu Jenggo niku kanca kula sekolah teng SPG. Oh nggih. Nggih. Ya ampun, nggih. Ibu guru, Bapak Guru, guru, nggih. Putrane pinter kabeh, Weh, sukses kabeh, alhamdulillah, alhamdulillah. nggih. Kula nggih murid ya, Pak. Muridé Pak Pri niki. Ya totoke ngaku lah. Lah nggih murid teng dunia seni. Seni, oh, Nggih. nggih. Beliau menika riyen sering tampil di pendopo kali kula. Kabupaten. Nggih, Pak. nggih. Pribadi. Derek nguncurne magetan memandang Nggih. barang berarti ya. Nah, nggih. Tesih saged nabuh Pak pribadi nggih. Oh, Tesih, saged. nggih. Niku Bu Pri bola-balik ditabuh. Lajengaken nggih, Pak. Nggih, nggih. Monggo bubakanipun ditata, Pak. Monggo. Icil lampahan, monggo. Ayo bubakane ditata. Dangdutnya, Cok. Ngerti, ngerti. Yuk, yuk.
sekalian. Luar biasa, tamunya banyak sekali. Nah, Pak Pri niku mlater lho srawungipun. Nah, nggih niki sing saking Mas Pati pundi nggih? Wonten ngajeng niki, Oh, yang depan. Nggih. Kalau yang sini yang bulu. Nggih. Oh, nggih nggih. Remen ditanggapne campur sari, Pak, Bu. Lagi butuh dana tambahan? Pakai es pinjam aja. Nikmati dana tunai sampai Nggih nggih. Remen ditanggapne campur sari, Pak, Bu. Remen. Benjing ditanggapne meleh kali Pak pribadi purun. Nggih. Benjing meleh Pak pribadi pembubaran panitia. Yang jelas mengke dalu terus. ngoten. Iya, Wah. masih. Mangke dalu mriki meleh nggih, Bu, Pak. Nggih. Muanet ya pianten bulu. Kajet ke mangga.